Kak sambal temut. Mam mbek wae. Mam mbek ono isin diusak. Wei, tepak. Tepak dah. Siapa? Makan. Wenda segone kon nublek iki kulo pendi kon mbek ngene tak sambel tok ora ngulup. Enak kaya. Potong kulo warak. Mut, lek warak dibuntel e marine. Ya yo ndang. Aku lho yo warak iki mau yan. Bungkus-bungkusan toh? Maksudnya bikin ini sih, misalnya bungkusan kok malah tangganya bungkus kabeh malah aneh. Apa yang dibungkus? Besi sok wih, tadi arek-arek. Mawas panas. Terus mbak jelok. Isuan nih, ambilkan isu. Segone iki mau nih micikong. Terus gak mateng. Gak mateng. Oh ya pinter. Mari ngono didang. Jere kula kok dandange ning jopo. Dadi dene kelemesen. Halo rungane sing adus iki padha kecut kabeh tas mari masak kok. Aku malah urung apa-apa. Aku selate ndek kramatan dadi tak matengne awal. Kramatane adus e. Awakmu yang perlu ya, ditambahin nih. Lu mau nanyep kok? Aku bekok tau. Lah aku maring bekok, maring nganu kemo terus tak tinggal lo ngeluh ndas ku kok. Sopo jerebe Sri aku ngono mbek Sumini. Saiki lo sopo? Heeh. Enak ngene iki. Kalau lek ingkung ki mesti asih. Heeh. Regane kan banyune akeh. Lah pek sa. Lah sing dicilik kek banyune akeh. Sing keri, heeh. Sing dhisik terus paling ngono sa. Sat. Alah, iki mau aku ngisi ning pom selawe. Lah ora ngerti
13 400 ndek pom. Ning bulu 12 setengah. Ngerti munda tok ana tak beki kabeh aku ngono. Iya. Ini Mbak Rum 13 setengah lah. Napa to kok ya munda kabeh ya? Solar bareng ya uwan. Jadi sakne 16 rek. Yo ngecara 18. Nanti pilih 16. Iki sesuai nek karo luar. Nah, ya terus yang mendem-mendem kudu munda ya. Iki mau bantuan terang alir terus. Susah nggih atuh bantuan. Ayo, nek gak wong tani ngene iki sing sing gak bantuan. Aja akeh-akeh ta. Iki koyo lu ngumpet barang iso pendangane sak iki biyane dhisik-dhisik ra tau. Jane lek Indonesia gak patuh bukane Indonesia nggene kelopo sawi. Sampai iso sarang kaminyake lu nyoba. Dadi pangan. Wes iki ndang yek neng pinggir dhewe kene lek lek isin lek. Lama. Sing video ngene iki sing video. Oh, ning kono wis. Ngene lho kono. Eh, dicuci tangane. Iki lho tangane dicuci. Lho, ben kena. Eh, sing video ngene iki. Ngene ngene dicari-cari. Lho, Pano. Pano di Bibi. Enak kan? Sing video. Enak kan? Ini dikenal. Eh, enggak iku Oh, nek bayar men dek kodho mak kapo. Yo kulupe ndi jerene kulupe. Oh. Ya wis. Bene wis. Aku nang kono. Aku ala pagian tak terjawab. Ya, nyep. Gendel le. Saya di sini. Sayangin kene lho. Nah, Yem. Ayo, Mak. Juga no ning piring. Oh iya. Iya, juga piring. Iki sing ngono. Oh, gak gelem. Ya wis. Aja isin to, Lek. Halo. Arek loro kuwi, gak mangan. Aku silet ini rapi. Silet. Oh ya enak. Senengane sampean silet. Sandinge silet. Oh, sandinge silet. Aku seneng sampe silet. Ini yang kemarin silet sampe ya. Lek iso tak. Oh iya. Kamu ora mbak kok sambel. Ya kene iki sambel ngene. Eh, pin, pin. Amin. Gue dicelok gue celok. Apene iki? Iso kono lah. Jadi iso. Mari mangan jare minggu. Minggu ya. Tambah video tak? Tambah ono video nih. Deku memori ini penuh loh. Angel sih. Tapi
Kok kan aku ngarep ana? Hah? Videoan. Sambel ta. Kau tadi gak mangan, Tat? Riz, Rista, Riz, Radit dulangan. Bakal mukalan pertama yo apin. Halo ya. Tangannya wis bersih, tangannya wis bersih. Mi, dalem. Eh lah kok seneng sing silet nyonya. Ya apa? Iya gak apa-apa kan doyan Mas ya doyan pedes. Vira doyan pedes kok. Gak doyan nih Pak. Yo wes lek ngono Virae. Kak sambal temut. Malah nyweker iki. Yo wis kono, dia mendang, lah ngono. Kenalan. Ke serbete le. Teh. Lah kuwi serbete. Ora doyani Pak. Ngamu lho panganan. Ya apa ora doyani Pak. Dibantu kok. Ini berarti kancane, ini kancane. Njaluk njaluk Mas Teddy kae ndang. Hei. Sumini ora siap banyu, Min. Ora siap banyu diri. Lah kuwi cara to. Ta, Radin yuk mimik tanda ta. Kayak kayak Mbak Rista kayak. Kayak. Gelasnya nih kau nak jual nih tadi dulu. Ted, cuma nak gelas dulu Ted. Kau jual Mas Teddy kan tang. Ini barang selamatan nih. Ini tapangannya mana nih? Ya ini gak makan ini? Makan ya aku.
Amin. Dit. Kurang gula. Loh, ini gelasnya kan Mbak Rista, Mbak Rista. Kain Mbak Rista, njok mi Mbak Rista. Tapi ta. Min, min, ladengmu min. Paling ayah pamitan. Baru kau bangun ga? Kontrol. Iya maaf, ngarep kok. Pulang nonton buri ya. Enak ya? Gak pamit aja piye saleh. Dinding kurang mangu. Lah kene mbak iki karo lak. Ayo, ayo. Pinter. Yo, karek cekere ra dintekne lho kuwi. Kuwi lho kulite gulu ya, Pak. Kae lembamu telan yo. Endi kulite gulu? Enak lho kuwi, aku seneng lho. Oh, kuwi. Enakno. Mendeli-mendeli mbok. Berasku kelong neng kok. Halo kur sekilo Amin. Sak ompreng. Ayo iyo. Neng, perlu aku cekol aja aku. Sak enang sak ompreng. Lama. Seneng lek tanggane nganu. Makan sehat jare mun. Kira. Kalau sing apik yen mbak sego. Duh, kok es kabur semua. Ya piye apa makan turu lho gak ngewu. Ditelepon. Iya tak omongin dah, omong ngono mbake nek mbek endang aku ngono. Teleponan aku. Ya saya puji ya, Ali. Lho piye nah? Iya, ora yo masak tapi Min. Yo sing awet jaman wis balik. Walah dalur mau tak teluk ya. Ati nanti Betri? Kapok kowe. Glendangan. Aku iya. Mau kapok ra ndek kanca kowe.